madep rono ini. Namanya Mas siapa? Alek. Mas Alek. Tenan Mas Alek namanya Mas. Heeh tenan. Apa? Sutekno. Aduh Mas ya Allah ndokku mbok tablek. Wah, piye to Mas tekuanku mburi iso mbok tablek iki lho. Kelas berapa Mas? Kelas sekolah. Udah enggak sekolah. Lah kok rupane kelawu kabeh loro ki. Piye diwedaki orangnya? Mboten, aja diwedaki ngono nek luntur malah ireng kok. Nah. Berempat joget lagunya apa? Joget ya. Nemu. Oke. Nemu Mas. Nemu banci. Ayo sini goyang sama saya Mas. Gelem iki apa ora Mas? Mah, kok jebuk dhewe. Tak tambahi kok. Nenek. Ikut tante sini. Joget. Mungkin Mas yang sini mau goyang.